Prabu Jarasandha, aku sakadang minangka utusane ngadil, kuwi ganti bakal ngadili marang tumindakno kang kurang tata kuwi. Persajan menawa kowe ora enggal ngluwari marang ratu kang sira kunjara kae, ya ing kene kuwi bakal ninjut napa jahanam nyawamu. Prabu Kresna, ana apa? Kowe mung bati sara nyawa kang Prabu Jarasandha. Ora susah-susah bicara. Saiki kowe mung kali milih kepengin perang mungsuh sapa? Apa Prabu Kresna? Apa pilih Werkudara? Apa pilih Janaka? Apa pilih Petra? Ah, kula mboten. Kula mung tukang gawake tas kali jingklih kok. Walah balah. Prabu Kresna, mungsuh kowe menang ora kondang, kalah ngisi di sini. Mungsuh cara usah moga. Pilih sapa? Ngejoki wedang ning mburi. Pilih Werkudara, sedeng bobotmu. Maju. Ya. Kepiye? Ora apa-apa. Wah, kuwatir aku. Yaksa tangguh marang aku. Balik takon iki dolan persekan sapa? Tangguh. Ditakoni durung blok lho, Pak. Sing kraton ngiri bocah, kita iki kalau banyak caloro. Kalau banyak caloro, ya wis bagus. Panengah Panus Komadukara Harjuna kekasihku. Harjuna? Iya Janaka. Arep setiap lurus. Ojo temanggung nggon lumaku moro semingkir bakal tak gawe liwat. Kudu balik. Awit racun, ora arep nurut pari paksa. Ora berkala keneng, ora ngomong jandre kuning. Nasing putune cepopo? Entasan entasan aku baguar opo. Mana aku? Opo kang karo beni.
Upamando tata kanthi saya indriyaksa sara marupa kawana padha marang Brahma ora kanthi Gus ana pangendangmu diodhok jane ora ketemu Gus
aku sinto mati aku itu iya mau janji ora ngene iki aku wegah nek carane ngene iki ya piye aja Sumiati kowe tak tinggal mati aja rapi meneh ya Su kok pengen sekolah gue kae Haminto lawan anggrulir sing ngonapto kati bagian kaya rasana brupo Gujleng iblis lanat ora mati tak belani Raja Satriya ana paran sapa jenengmu Arjuna kuwi sapa Ditya kala telung braja belakno patine kancaku njaluk mati mara maju pleno pangendamu balang angleng bleduk wandamu Sundara Janaka kapiken bambangane keleken butane elek mungsuh padha karo elek ayo lakon tibani pusaka Kangjeng Kyai Singgal Modot ora joget ilat mundi tunggale butane Jaya Brata Raja Satriya jenengmu sapa umamu dimupuk durung mati tanpa aran ayo nono iki Ditya Kala Julu menang kalaku tak gurani kuwi Raja Satriya kuwi apa kuwi kembang melati sing tak pucuk
puji aja dah korupsi marga yen korupsi negarane rugi piye to kang kuwi iya ngono aku buta seni bareng weteng bangkit terus rasa ngantuk mripatku. Adik manyaremen jane aku mau wis mangah-mangah mangan kowe lho bareng kuwi nembang ngono terus aku cocok terus nyang mripat kaya dipulut. Ayo turu sirasah perang kowe Kang ayo wan-wan karo aku wong padha kanca seni. Iya jenengmu sapa? Aku Petro. Jenengku Ditya Kala Mantra Kendho parapaku Juluh. Mantra Kendho weh kuwi jeneng gending. Iya aku iki buta seni ya. Kuwi aku ya tau nembang ngono ning ora ngono kuwi ukarane tak bahasa persatuan ben wong Aceh mudeng. Piye? Itu apa itu bunga melati yang ku puji-puji jangan sampai korupsi sebab kalau korupsi negaranya rugi. Bagaimanakah itu lagi yang terakhir ya ngono kuwi piye cara melayune ya begitu golek karepe dhewe ya itu ra ngerti karepe genah maknane itu kesuwen selak ngentekke menitan kaya rekaman kok plathok benda ora mluwek arep ero. Buta ini kok ditanggapi iki buta galak. Lena cathik udelku mati lho. Kok sira do waspada musuh buta galak iki. Nang seneng-senenge diplathok. Senenge ning gone dhewe. Pitang-pitang ojek kurang apa. Sewengar didoli gending ae. Musir kaya dinggo apa kabeh nonton situasi. Ora. Ya aku mau ngetan malah nggawa gulung. Mangun kong kandewan rimang lerleto tanpa kanen yen tantur senggut yakut tomo Adi Mas Warkudara Kresna kakang wopo Kyai Arjuna kula wonten dawuh iki wis prateng tlatah Magoda di kendel dhisik ya di nganggo mandeg sebabe opo sumurupa ngarep iki ana gunung minangka bebenteng kraton Giribajra di iki jenenge Gunung Cetyaka Yai Gunung Cetyaka iya lan kemudian wis madakno pucuk gunung kae ana tambure Yai
elok ing kahanan nadyan tambur kae ora ditabuh nanging saogera ana wong teka mangka dudu wong Giribajra tambur mau bisa muni dhewe Yai kok bisa mengkono sebabe apa kuwi ana critane Yai kados pundi cariyosipun kepareng kula nyuwun dawuh Koko Prabu mengkene critane Narendra Giribajra ingkang sepuh jejuluk Prabu Briyadata sang nata mau darbi garwa cacahe loro nanging garwa loro mau durung darbi putra kabeh usana Prabu Briyadata nindakake tapa brata marang Gunung Himalaya nyuwun marang Kang Karya Jagat muga enggal pinaring ana momongan iya ketrima tapaning Prabu Briyadata usana Sang Hyang Narada rawuh merpeki marang Prabu Briyadata kanthi ngasta pelem pertangga jiwa Yai wis Hyang Narada pinanggih Prabu Briyadata pelem mau banjur diparingake lan kinen maringake marang garwane ing kono kinen dhahar lan dadi sarana bakal untuk ing wiji Yai nun inggih Koko Prabu lega tiasing Prabu Briyadata wis ketrima kang dadi pamintani usana Sang Prabu banjur kondur marang Giribajra kanthi ngasta pelem tangga jiwa mau tumekaning praja dipethuke marang garwa loro mau banjur peleme mongko mung sawiji gek mongko garwane loro mula murih adile pelem mau disigar biak dadi loro dening Prabu Briyadata ingkang separo kagem ibu sepuh kang separo kagem ibu nom enggaling carita lumantan karo sih lan Prabu Briyadata garwa loro mau banjur ngerbini bareng ya iya titiwan cilek ing punang jabang bayi garwa loro mau babaran bareng ana kaelokan bayi mau lahir saka nggawa garbaning ibu mung separo Yai nun inggih saka lingsening Prabu Briyadata bayi mau banjur diguwang menyang madyaning alas sawijining dina ana Gandharwa wadon ngupaya mangsan daging menungsa lumaku ana tengahing alas jenenge Nyai Jara kedadak nemu bayi kang mung separo banjur digathokake dening Nyai Jara setemah bayi mau malah urip tur lanang Yai nun inggih dening Nyai Jara bayi lanang mau dijenengke Jara Sandha iya banjur diopeni dening Nyai Jara iku mau nganti dewasa ngancik dewasaning Jara Sandha dheweke ngerti yen sejatine anak Prabu Briyadata nanging dening wong tuane diemoi mula saking gempunge ngati marang Prabu Briyadata usana banjur barang ngamuk nyang kraton Giribajra kasembatan perang tanding lumawan Prabu Briyadata usana Briyadata mati dening tanganing Jara Sandha tegese sing mateni kuwi malah anake lanang dhewe iki mau nun inggih wah kuwi anak durhaka ya mula aja sok guwang bayi nek nganti bayi urip ngerti sejarahe ndak males karo sing tuwek oh iya lajeng kados pundi wis dipateni ewadene Jara Sandha isih kurang lega atine mula kulite Prabu Briyadata disuwek banjur dienggo lulang tambur kae Yai lah apa to sebabe dene tambur mau ora ditabuh kok muni dhewe Biswatata Jama lulang tambur kang dumadi saka Kurti Briyadata mau njaluk tulung supaya disampurnakake Arjuna nun inggih mula Yai Parta gandeng si ade iku titis ing reh oleng jemparing Mara Gagedi tumule enggal jemparing karepe ninggal bedah Arjuna
bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon dari kincanging sang maweh gandrung koko para buyun tambang pangestu mongso boro yayi apa di pelampan bedah tamburipun sarta wangsul kutah ludira Koko Prabu. Nah, syukur bagi sewu yai. Wah, titis jemparingmu muninggi. Wis kelakon bedah tulang tambur kae. Titik gamanmu bali kanthi kutah ludira. Kang mangkono nyotos adus bisa nyampurnake marang kuliting Bryodata yai. Koko Prabu nyininggi. Kejaba wis bisa nyampurnake tulang tambur. Engkene Prabu Jarasandha mesti ora bakal nyumurupi marang prataning wong liyan negara. Sapawis ora ana tengara yai. Linggi. Ya kok mulih kok rasah melu gawat kok, Kang. Wis nunggu nang kene wae rasah melu. Ewadene Werkudara ana becike Prabu Jarasandha sithik. Apa becike? Diperintahake dening Prabu Jarasandha kabeh warga Giribajra ora kena gendak sikara marang Brahmana. Iya. Kang mengkono di kanggo raharjaning laku ayo padha ingsun kanthi ngagem cara Brahmana yai. Mengkono iya ing pengacat aja nganti awis larani. Namung ngestakaken dawuh. Pelantak pundhut padha ganti jeneng sisik ya di ninggi. Iya. Piye ponakan kowe nderek apa ora? Yen kowe nderek kudu ngagem cara Brahmana slamet uripmu. Oh nggih, Derek. Kowe apa nggawe sandangan pendhita? Golek sewan to, Le? Yang ngene Mas Yata kono. Saling jeneng nduk. Ah, wah golek jeneng. Pun Kakang peparek Begawan Patmawicitra. Aku jeneng Begawan Jayalaga. Kula Kartosandi. Kowe sapa, Tru? Somo Ngalimun. Malah wong Karang Dawa. Kanthi jeneng Begawan Somo Ngalimun. Ben ra ketara. Ayo budal di. Ayo tak derekke.
niyah ning palogo kanthi langit mambang tanpa sulan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrah kang sekar kanthi jalada Sewu bejo kemayangan dene sangkar pamujanku karawan Sang Brahmana. Ya Sang Prabu Jarasandha. Aja kurang pamenku. Aku sakadang prapta ing pepapan kang tanpa sala ing madaning pasanggrahan iki Sang Prabu. Inggih Sang Penemban. Mboten dados menapa. Kepara malah bingah rasa manah kula dene paduka pangrawuh ing negari kula ngriki. Sang Penemban, hamba bilih kepareng kula nyuwun keterangan. Penemban menika Brahmana saking pundi saha sinten pemarepipun Sang Penemban? Ya Sang Prabu. Ingsun iki pendhita ingkang kliyang kabur kanginan peparapku Begawan Padma Wicitra. Aku Begawan Jayalaga. Swanaka aku peparapku Begawan Partasandi. Kula semua ngalimun. Pendhita kok ana sing jenenge semua ngalimun. Inggih gadah petingan piyambak-piyambak. Kowe petinganmu babagan apa? Madosi barang ical. Mengko nuni. Sang Prabu, iki terus pundi? Pratahku ana kene iki kepengin bakal nindakake marang darmaning kabrahmananku. Ya iku kepengin bakal madangi wong kang peteng pikire nebahake margwanjuk marang urip kang kaya daya ing akhirat Sang Prabu. Dalah. Dalah kalorosan Sang Penemban, bingah rasa manah kula. Sapa wekdal mangke nembe peteng jagat kula Penemban. Menggali perkara apa Sang Prabu? Kula mrihatosaken dumateng impen kula Penemban. Sang Prabu nyupen napa? Ing webeting pasupenan Giri Bajra kablapat banjir bandang. Ingkang kalimpak-limpak katut banjur mukan jawi ringin sakembaran ingkang so saking papanipun. Bibar nyupen mekaten teka lajeng kuwatos rasa manah kula Sang Penemban. Dalah. Syukur bagi sewu dene Sang Prabu isih ndarbeni rasa kuwatir. Urusan ana Sang Prabu. Banyu kang metu margane pengimpen mongko kuwi banjir iku mujudake pengawaning mungsuh Sang Prabu. Dene waringin sekembaran iku mau pesmoning Sang Prabu Jarasandha dewi. Ngaten iya. Sakutuwe impen iku mau ngemutake marang Sang Prabu. Menawa Giri Bajra kene bakal ketekan mungsuh mau bakal ngarah marang sidaning Prabu Jarasandha pribadi. Ning krasa baline menawa Sang Prabu krasa bali marang marganing kabecikan kanthi sarana ngluwari para nata kang sira kunjara, ing kono Sang Prabu bakal manggih yuwana lan impen mau bakal maujud Sang Prabu. Nuwun sewu Sang Penemban. Para ratu kula kunjara menika pangangkah badhe kula pejahi. Kula inggih bekakak kunjuk dumateng sesembahan kula pukulun Bathara Kala. Ing pangajap supados Sang Hyang Kala keparenga salaminipun ngayomi dumateng gesang sak wadyabala lan para kawula kula ing ngriki Sang Penemban. Prabu Jarasandha. Iki terus pundi? Sira aja nyembah marang Bathara Kala Sang Prabu. Awit Bathara Kala kuwi dudu sesembahan, kuwi dudu sing gawe urip. Yen bakal manembah sujuta marang Gusti kang hakarya jagat. Lan ngestokno apa kang dadi dawuhe, lumantar sira kudu ngrasuk sasawijining agama kang sira
percaya kuwi sejatine panembah Sang Prabu. Sang Panembahan kepriye? Sampun dados kapitadosan kula dhumateng Sang Hyang Kala. Sinten kemawon boten saged ngingerke batin panembah kula Sang Panembahan. Toto malih Ngayawara bilih wonten mangsa saged mlebet ing negari kula ngriki satap. Saderengipun mengsah menika mlebet kula sampun mangertos langkung rumiyin lumantar tambur pusaka kula ingkang mapan ing pucaking Ngarang Bocatya apa Panembahan. Sang Prabu dos pundi? Aja sok kibir mundhak kabur, aja sok sumbar mundhak abur lho Sang Prabu. Yen Sang Prabu ndatak mengkono Sang Panembahan ampun gegirisi kula mboten wonten wong sah ingkang saged nyelaki kula nadyan sampun saged bedah tambur kula Sang Panembahan. Watak angkara murkamu watak sesongaranmu pancen ora bakal bisa ilang namun ora bareng karo sing ngandhang. Mardaki wis medakno Jara Sandha mungsuh wis tok adepi wis ana ngarepmu. Ingsun dudu pendhita, ingsun Prabu Kresna. Aku Udara, aku Janaka. Balatala. Kaki antri sangka biarangmu. Renang kau kinempet kempet. Sangat naning pawana ya situ kang walang ati ya situ kang sing bias ya situ kang kudu wah terus maning ngeblak lang jagat maring jalanan kalingane kowe kang mimbu pendhita keparep Prabu Jara Sandha. Aku sakadang minangka utusane ngadil kuwi ganti bakal ngadili marang tumindakmu kang kurang tata kuwi persejan menawa kowe ora enggal ngluwari marang ratu kang sira kunjara kae ya ing kene kuwi bakal ninjut neraka jahanam nyawamu Prabu Kresna. Ana apa kowe mung bathi sara nyawa kang marang Jara Sandha ora sahaken bicara. Saiki kowe mung kari milih kepengin perang mungsuh sapa? Apa Prabu Kresna? Apa pilih Werkudara? Apa pilih Janaka? Apa pilih Petruk? Ah kula mboten. Kula mung tukang gawak tas kali dingklih kok. Walah dalah. Prabu Kresna mungsuh kowe menang ora kondang kalah ngisi di sini. Mungsuh cara semono. Pilih sapa? Ngejoki wedang nang mburi. Pilih Werkudara, sedeng bobotmu. Maju. Wah, kuwatir atiku di kados pundi Kakang Mas Prabu menapa ora awakku isih waras. Ayo tangi. Ya. Priye di kok ngono piye? Malah nyendhake umur. Wong wis sago aja brak-brak kok pun kuat kita den mung kurang setengah jam ini. Mula nggih jamu niku penting. Suntik sing miliki ora gelem. Kuwi tembung apa? Jara Sandha tak genteni ya, moh. Lho, moh kok di. Enggal mangkon genteni.
Boyong sake Kakang Mas genti aku wae. Ora sudi. Kula nawake mboten gelem kok Dek. Menurut aku elek ya dimoy. Perkudara opo? Pisan iki enggal mangkat Yadi lan tak weni keterangan. Bri. Mulane Jara Sandha Sekti Mandra kula sampat dheweke kuwi. Darbe daya luwih ning ana pengapesane. Pengapesane opo? Ora nek wis mangkatno. Nggon boyok diombe-ombe sandangan. Pengapesane ana kono sampat Jara Sandha wis kondang ratu selewah. Mula di lamun sampe bisa medhot marang boyok ing Jara Sandha. Ora suwe enggal mati. Mau-mau ra kondo ngono. Boyo ing Jara Sandha dadilan atine wah Werkudara temonjo nyambut gawe mudi Kakang Mas bingah manah kula sampun kelampan mejahi Jara Sandha. Werkudara opo iki durung rampung Yai karepmu piye tangyo dhisik yo piye iki Jara Sandha kudu digonyang Raja Ngamarta kanggo tumbal mengkono iya. Yo digowo ya digowo. Mula dina iki aja ketanggungan Yadi. Mara tumuli gawanen datar pisan. Bojo aku. Liyane aku. Aku wis nglakoni perang wis mati tak nggawa batang. Apa kurang wong? Pun Kakang ora kuat. Saya malih kula iki mboten kiyat. Liyane. Ora ana tenaga liyane. Oh iya, aku nggawa Hardi Petro. Tekan pancoran. Petro, belum, mrene. Dalem, kowe aja endo ing kesangguhan. Wis pundi? Tangkin niki gawane yang Kraton Ngamarta. Menika, iya. Kula boten badhe selak, namung keparenga seduwun nimut dhateng dawuhipun kakekne Semar. Bapakmu ngendika apa? Yen nggawa syarat mongko dienggo sesaji, aja nganti sing nggawa ki wong reget. Pikirane. Aja wong reget tumindake. Nek sing nggawa ki reget tumindakan pangkatine ora bakal mandi dienggo sesaji. Ngono nggih. Lah kowe kula pun ngakoni kula niki reget kok kula niki. Terus reget tuh minta reget pakarti kula. Kula akeni niki. Dari resik, dari suci. Kula purun ning nek ora mandi aja nutuh kula lho niki. Mung padune lho kok padune kok kula purun betone nek ora ning dayane ampun nanti nutuh kula gawane kok. Ditutus ora gelem ning nek enek apa-apa aja nutuh Petro. Aja Petro. Kowe wong isih reget nek nggon tak malah mengko tawar ora ono dayane apa. Mboten kula rumangsa dingoni rek nyambut gawe didukani. Kula gawane aja. Wis aja. Ah mboten aja. Aja ya aja. Liyane kowe wae. Ya wis kono minggat to. Wong reget kok melu ki ngopo? Ngancani melek. Petro omong nggawa sapat rumangsa jek reget. Wah, alasan wae. Wis tok gaya karepmu ora karepmu ki butuhmu kok Werkudara. Monggo Kakang Mas keparengmu menggalih. Wah, sida aku sida.
kula pun Jayasena senuwun putra Sang Prabu Jarasandha tak kabari wong tuamu tepenganing panti sing mateni Werkudara kowe gelo apa ora waduh senuwun sembah nuwun sanget dene Sang Bimasena dados lantang sidanipun Kanjeng Rama lho kowe ora mrina datar pisan mboten satak mboten gathuk rasulan Kanjeng Rama inggih Rama Seda malah merdika inggih bojo menika Kanjeng senuwun wah dalah apik atimu Jayasena mengko ya wektu kowe tak dapuk dadi ratu ana kene nggih wong tuamu ya Sang Prabu Seda iya manut kabar sing mateni panunggalaning Pandhawa lancalah malah wis jelu wali ratune Jayasena malah melu Nyang Amarta ditututi ayo lurung Nyang Amarta iki Bathara Tresna sampun kundur. Iya Kakang Semar, ingsun wis kundur. Kakang Semar, kula kepriye oleh nguyasa Pandhawa kagem para ratu? Apa wis petindakake Kakang Semar? Pandhawa menapa? Priye to Kakang? Maka ingsun bakal budaya nggiri bocoran wis meling marang Kakang Semar. Nyuwun tulung gawe taruh kagem nyepiyup palengganing para nata kang bakal rawuh. Mangkono weling Kakang Semar. Kula kesupen sinuwun. Wah, wis ilakane jalma. Dapuk panitia kok lalen iki piye to, Pak? Mong iki barang penting. Wong adalah Kakang Semar, Kakang Semar. Kepriye Kakang mongko mung hari dina sesuk-esuk tak kuping gawe. Jebul iki suwung durung ana prabu kepriye Kakang Mayantara. Mongko kesempatan ing sedya tasakuran Yai Puntadewa pasrah marang aku. Yen nganti dina sesuk ora ana tarupe kanggo palengganing para Narendra. Luwung gelem wae guluku iki Kakang Semar. Aku panten timbang wirang uripku Kakang Semar. Piye to, Mon? Mbok dhewe iki ora saguh dadi. Saguh kok ora ditindakke kepiye to Kakang? Sinuwun nggih wonten pasrah gawe pendhapa ya wong tuwek, monggo Semar mung gawe mung guwak itu prapatan. Didhawuhi gawe pendhapa kepiye? Tasamar pamoring sosmo Sintok maya winang yoing nyasepi Sining pengkong ing kabu pambukaning warana Talen saking layar ing ayu Pindhok saking sloso-sloso ing rasta dadi Wau to kaya mengkono Dupi sang rasta masrahaken Gesang dateng sang Mayataka ndatah sakala sang Hyang Ismaya kaya nyandak ponang puncung telenging batin sang Ismaya nyuwun marang Gusti kang hakarya loka mugi kesempatan kang dadi sedyalira wis nyawaning kang panggalih sumeleh kang rasa pandang kang pramana tandha wis ana titih keparing Gusti kang hakarya jagat sigra sang Ismaya mutra giling Pandhawa kayangan kaendran amung sakabehane to ponang Pandhawa jeleng wis prapta ing sakajenging
kraton Ngamarta. Kados pundi sinuwun? Menapa menika kagem palengganing Narendra sampun pantun menapa dereng? Kula nyuwun pangapunten kula nismaya. Nggih, darah sami-sami. Ing Macapada dereng wonten pendhap kados mekaten endahipun pukulun. Mboten ngokah, mboten aneh yen Macapada dereng enten. Lakar menika pendhapa kaendran kula bedol. Kula boyong mriki kok, Den. Weladal. Niki pendhapa kaendran. Iya. Tadi sing duwe nesu pripun? Sing arep nesu sapa? Indra apa wani nesoni aku? Tekan guru sing tok ora wani nesoni aku. Aja sing tak bodhol, tak jo sing lirik sapa? Ya ampun dodolan gitu. Mila kangge tenger dununging pendhapa niki wujud sarwa kencana saking kaendran dhateng negari Ngamarta. Kula nyaosi tambah nami kangge negari Ngamarta, kula namaken negari Kencanapura. Eyang Prabu, Eyang Remban, Soko Narendra ingkang kepareng rawuh kula saged ngaturaken kenging panuwun kepareng amin nangkani inggih dados penyuwun kula Eyang Prabu. Ya nggih buyut Puntadewa ingsun minangka wakil Narendra cacah 114 arang tukang kepareng padha rawuh angestreni marang apa kang dadi tansah kurang sira kula Puntadewa. Ya nggih Prabu Puntadewa pune yang minangka dadi kegununganing Brahmana pitu kang wis padha rawuh kang wigati bakal handula bebarengan mur kasempataning tasangkuran wayah Prabu sanget ngaturaken kenging penuwun anak Prabu kula wonten dawuh Ora bingung Ndoroko rumaos mungun pun bapa ningali dhateng kaendahaning pendhapi paduka menika nggih. Menika niyasa Prabu Bathara Tresna. Pulang dados lantaran Paman Prabu. Iki niyasa pukulun Ismaya. Belah layak jagat sing padha karo pendhapa iki. Bejo kemayangan Puntadewa kabeh padha jangkung. Buyut Puntadewa kula wonten dawuh. Iki kaya wis prayaya diwiwiti tasakuran yo nggih. Lajeng sinten yang Prabu ingkang nampi pakurmatan sepisanan hanjur unjukan pakurmatan saking kula sakadang. Pengrasane kula yang sing kudu nampa luwih dhisik unjukan pakurmatan mau. Aja pun kaki nadyan pun kaki wis dereng asepuh. Nanging kaya ora prayoga nampa unjukan pakurmatan sepisanan. Kang wajib nampa dhisik unjukan pakurmatan mau kejaba Kang Raka-Ndrawati nggih Puntadewa. Sapa apa? Awit kejaba Buyut Kresna iku ngrigenake kelakuning tasakuran agung iki. Uga panjenengane iku pangijawanteng Pukulun Sang Hyang Wisnu. Dewa kang menahan kun kabagyan nggih paring Cepada iki Puntadewa.
Ingkang mangkono bejo kemayangan dening Buyut Pandhawa bisa kegandhengan asta lawan wayah kuwi Ndrawati. Pun kaki lan kang padha rawuh iki ora kendhat asal nyuwun ing kersane Dlamanong. Muga sugenging Buyut Pandhawa lan kabeh para sekadate tansah pinaringan rahayu jenis Allah nggih Putra Prabu. Ngaturaken kenging penuwun Kanjeng Hyang Prabu. Monggo Para Prabu Kakang Prabu Semar Mahanam Yunjukan pangkronatan saking matur kula Jiwa Para Prabu. Lelemo pangko saraten Dunia Yaji pun kakang sangat ngaturaken dening penuwun. Dene namung sak derajat kula nampi pangkronatan ingkang sangat teluhuripun saking Marendra Gung Bretara Dewa Kuntadewa. Dunia Yaji paduka Dewa Marendra ingkang saged kangge pandang pangayamaning sedaya para Marendra menika. Awit Yaji sampun kelapan napak kelas dumateng Marendra Gung ing para sarita Sang Prabu Sriwa Punggung tunakala nuwun. Mugi-mugi Gusti mudaneni dayaning pasakuran menika saged damel teteping bawah saesinipun Yai. Ngaturaken kenging penuwun Kula Prabu. Nadyan to kathah Narendra ingkang sugih Banaraja donya. Namung dereng kinanten kaedan kaliyan Gusti kados Hyang Amarta menika. Mila kula amstanisa nekseni tuwin seseng sangyaning para ingkang sami rawuh tetep paduka Narendra Gung Bretara Yai. Nggih. Para Narendra Joko Bener seni dhisik. Prabu Kresna. Ing atase kowe kuwi mung lagi nyekel gelase wae kok wis mendem. Ketitik rembugmu kaya wong ora waras. Kresna. Kowe kok ngarani Puntadewa Ratu Agung kuwi sing agung ki apane? Sepira bandane Puntadewa? Sepira kekuataning Pandhawa? Kok banget oleh nyundul poyo. Kabeh sing rawuh iki wis mudheng Puntadewa entuk kamukten kuwi. Aja diwelasi karo Kakang Duryudana. Moga yen to bisa mukti cara tengah iki. Lah kok kowe ora ngamboro nganti tekan jagat. Oh, Kresna. Kowe ngalemo Pandhawa ki wis ana empere. Sabab kowe iki ratu kemladhean. Cekake ora nemplek Pandhawa kuwi masa urip kok Kresna. Saking Ratirata kuwi. Wah, oleh ngompak Kresna bangetan. Ratu tuwa wis ora ngerti udur. Tetep mernake wae wong sing ora pecus. Sing diompak ora kuat banjur gembelo sirahe mendem dikeploki. Oh, Kresna. Lah ya wong gedhemu kuwi ya ngono traing desa. Wah ya ora weruh marang tata krama. Aku ora sudi nekseni rebuking Kresna sing ngandhani Ratu Agung marang Kakang Duryudana. Nek kon nidaki tasirahe Kresna, lah ayo padha tak warai dhewe iki. Oleh Petruk apa mau? Kowe nyang ngarep Pandhawa. Nggih. Neng pinggir Blumbang kae. Kaya Mbak Blumbang kena kanggo nersandha kok ning pripun. Sapa sing atine resik ngerti nek kuwi Blumbang. Ning sapa sing reget pikirane mongko bakal gawe sono. Ora ngarep kuwi Blumbang. Dikira kuwi basa petetan kekembangan. Kula kari nonton sapa sing semplung Blumbang ya kuwi sing reget pikiran. Nggih, Mo.
buta rubuh kabeh brodhok seni kuwi tasakuran para pendhawa wajan ngemak-emake Pentadi wis nekake ratu luwih saka 100 ratu melarat kabeh sing padha teka kene ora mudeng digawe kedipa punta kaya manut wah endah temen pendhawa iki wah dedejan semugih tenan iki pendhawa iki ya sependhawa kok ngedap-edapi ayo paman mlebu nyang pendopo nonton di sini pendopo kula dherekaken sinuwun jumangka sang Duryudana wonten blumbang dikira babut digelar jumangka ing sumpun nyemplung blumbang geremur kang sampeyan nyuraki ayo Bawan lagu iki mau blumbang iki segaran iki bandengan tak kriyen babut digelar aduh wedi banyu malah kejarak atus tendengan lah tak kira babut jebul iki mau segaran wah pendhawa kawirang kali padha nyuraki para narendra sak sekambate wah do barange apa-apa wah lah nika kali Durmadi nika temu panggungan nika ajeng napa nika Prabu Duryudana atimu reget ora resik titik ora ngerti marang segaran kang tok liwati ketoke melek netramu jebul ora beda wong tuamu Prabu Duryudana parat wah wah paman pati sia-sia Durmadi ngolo marang jenenge ingsun mripatku mulih dipadhake wong tuaku uta semekean temen to Durmadi ning panggung muni kok semiyah-miyah priye paman sungkuni yen nganti rasa ngrebet negara Ngamarta iki telu ngaku paten ana sampun kuwatos tasih wonten kula kanggih mangga kondur miyen kemawon manggono iki mangkil itu wekdal Pandhawa badhe kula apus krama nganggo cara apa dipun tantang dadu mawon ning mboten saniki njing taun ngajeng mawon manggono iki mangga kondur miyen ya paman mongso borong kasempatan iki kok gak napa iki mangga tanggal mainar ya Doro akan Semaropo sampun titi purnenggati tasakuraning para Pandhawa kang dipun pandhegani ngraka iya ingkang menika tumindhaking para Pandhawa menika mboten benten dhateng tumindake warga Gung ing Departemen Transmigrasi. Romeos nampi kanikmatan lajeng syukur ing saning Gusti kang hakarya loka. akan Semarya Jinuwun Puntadiya ingkang nganti para narendra sedaya menika tanpa benten dhateng tumindak ing pundhen kula Bapak Insinyur Siswono Yudhasada minangka Menteri Transmigrasi ingkang mandhegani mriki kalenggahan menika iya ingkang menika Gus papripurnaning tasakuran mugi saged ndayani tenten jagat saisinipun akan Semarya ning dereng tuntas sabab tesih wonten pendhita kalih kula sing methuke mongso borong iki sapa Begawan Kumarayakti Kumarayaksa arep ngopo
arep golek sing mateni Prabu Jarasandha. Sing mateni Ndaraku Werkudara. Aku bakal mbelani. Nek mbelani mungsuhmu Semar. Lho, tak kroyok karo loro iki. Aja loro ayo sak balamu jangan kabeh. Nek mripatku mok tutupi karo nek babu mbok cetok angkusi ya. Ayo Ndang Cucul. Ndang Saling. Ayo Ndang Subuh. Lho, pendhita apa ayo Ndang Saling aku ngerti. Kena kowe durga karo kala. Lah. Kula inggih nyuwun pangapunten. Kowe do yak-yakan ya pendhita kowe janjan duwe karep apa to? Kula namung ngrancangi Bathara Kala. Pukulun kula menika lugunipun ngemutaken dhateng Jarasandha sampun ngantos nyembah dhateng kula. Namung piyambakipun boten purun nampi atur kula. Mila kula lajeng pados cara kados pundi supados sirna pun Jarasandha. Sampun ngantos lajeng-lajeng nyembah kaliyan kula pindak multi awon dhateng sanes-sanesipun. Sampun kasempatan sedya kula ketitik Jarasandha semecah saking tanganing Werkudara. Menika bingah manah kula. Ngono to karepmu? Inggih, apik wektu iki atimu. Ngono inggih. Kula dipun biyantu kaliyan ibu kula inggih bojo kula menika. Kok malah kisruh ibu kok bojo ki piye? Kok iki nggih ibune nggih bojone kok pukulun. Adik anak kok nguntal ibuke kok kurang wong. Inggih lakon kawontenanipun. Iki wis paripurna lentasaken kuwi padha bali yo. Nyuwun pangestu. Kula nyuwun pamit. Nek bali aja ngomong loro, balamu jangan kabeh. Jin setan priprayangan ora kena keri ning transmigrasi kene. Kudu minggat kabeh. Sak pungkurmu do paten tegas kudu wilujeng niskala, aja sampe kala apa-apa. Nuswantara kudu rahayu sampeyan wis kinggatan jin setan priprayangan. Nyuwun pamit pukulun. Nyuwun pamit pukulun. Sakmenika sampun tuntas Gus Kakang Semaryu. Saka bungah kuwi arep njukit kanggo tandha syukurku. Semanten ugi kula ingkang ngayahi wajib rumaos kathah karep kelepatan kula. Kunjuk dhateng Bapak Menteri Transmigrasi, warga Gung Transmigrasi saha para pamriksa kula saged nyuwun gunging samudra pangaksami. Pungkasane ngatur Santi Departemen Transmigrasi tansah mangke wilujeng niskala tansah mangke hayu rahayu. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.